Ayo kowe stare iki ya. Masmu pul, masmu pul. Masmu. Rambutnya malah biru rambutnya. Ya ngalah. Ngono tok tanggapan masmu kok ya dijak to pul. Lah iya iki ya ngalah. Domungi aku ora masalah kuwi gak. Piye napa? Piye? Apa? Dengarnya orang macak wis. Mas Semar dengarnya orang macak biasanya gelepungan. Hari ini berhubung rambutnya baru. Sambat. Sambatnya nyapa? Pelut takit. Walah. Ini janin lagi tidak baik-baik saja. Aduh. Iki rambutnya. Saya gak. Walah saya tak urus dulu. Awakmu semiran ngene iki, Mang. Wih terinspirasi teko sapa? Iduku mantra sampean. Ngomong. Piye. Wah, kata lilitar ngene. Pedhot musaku Bah, piye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakat desa pojok. Niki anu nggih, Pak. Apa Mas Semar? Anu niki lho. Kopat luar riyen mawon. Kajate sunatan nggih, nyunatne Mas sinten iki? Ridwan Andika Pratama. Sing nyekel kae lho. Ridwan Andika Pratama. Diketok. Mau tengah jeng mriki. Mas sampeyan iki. Ayo persiapan adik-adik. Adik-adik. Jangan mriki, monggo. Monggo. Iki sing disunat. Ingkang kajatipun Bu Sri Handayani. Monggo. Ganteng. Kok nom-nomanku biyen nggih. Wah, mosok. Iki lho, heeh. Kok sebelah kene sik ngene Amit. Tak totone. Ben ketok kok YouTube. Baik. Nah, dalah ya toh. Ora nanggap ra ketone YouTube ya ora penak no. Nggih, muga-muga didongakne ya. Kabul kajate. Amin. Allahumma amin. Monggo Al-Fatihah. Tak dongakne kabul kajate. Amin. Ndang sing diketok kuwi ndang dimarekne. Amin. Terus tambah gede. Ya tambah beneh. Amin. Ya ta pokoke paringi sehat terus. Nah. Sing liyane perwakilan monggo nggih didongakne. Mugi-mugi mboten enten danyang nagih utang jan bumi angkasa nagih janji monggo kupat luare ditarik. Allahu Akbar, luar. Nggih, sampun. Monggo nyawer monggo. Iya toh. Ayo Mas. Pukul sean. Siap. Ki wong Samudra lagi. Tak duduhne atraksine iki lho. Orine dadapan. Semar sing duwe atraksi sak Gurah dan sekitarnya. Bocah rambut biru. Dah. Saking wingking sak menika kaya blabak. Rambut biru mesti kok anune abang bolong. Lah kuwi. Ayo Semar. Ayo Mario. Ayo kasih tepuk tangannya yo. Ki wong Saputra. Enak utuk nilai. Ayo lali, lek mbok menawa diparingi rezeki. Ayo le. Wah. Oh enak penak pokoknya penggandongnya ki wong
Kowe kok delok doncali sawerane Pak. Wong pojoki wong sugih-sugih tak dongane rezekine lancar. Panjang umur. Ayo yo. Yo kowe disio, kok baru gede aku. Sedot. Sik. Lah kok Pak gluntung ngono tok. Lah ora bali Aku balik. Sik urung pemanasan iki, Mang. Ayo Nat, kowe Nat, marono sing sikile ning dhuwur, ndase ning isor mlaku lho Nat. Iso aku lek ngono iki kecil lah ngono iki. Kira-kira sirahe ning dhuwur apa sikile ning dhuwur sirahe ning gurah. Oh, dibegal ndase ngono. Contoh sing apik ngono kuwi, Mar. Lah, kira. Wah. Ah, Semar. Sikile ning dhuwur, awake nek kelanderan. Lho. Ngisi-ngisini. Yo kalah. Melok partai iki. Barang nyapo, atraksine kok sik. Aku bakno ora iso wisan aku. Piye? Ya angkrek. Sok, Oh, ngelak paling. Ngelak asline banget sik. Wis, neh. Yo. Neh. Wah, ngelak tak ombeni wisan. Gak iso aku. Gak iso aku. Menyerah aku. Sikil nang dhuwur sirah nang ngisor to. Ya Allah, ngejak pengganong kok. Aduh. Ngisi-ngisi di partai weh. Iki lho sawangan Kakang Mas lho. Kakang Mas ndak semono piye ya. Kalau yo disawer lho yo. Kalah. Lah kalau. Lah kalau oke ditokne kalau jian. Kancane dipikirno. Enot. Kasih tepuk tangan yo. Ayo. Jos lah. Ini atraksi cap telele encong pinjen iki. Mancep iki. Wis. Lho ya, Aduh. Lemas iki ya. Akeh lho alhamdulillah. Iki jek rong sing kidul kono iki. Mas Semar. Sik tok lek omong mang sik. Noh, tak kei ben penak. Oh, kowe kresek kok. Iya ta ben penak. Sik tak urus dulu. Ben penak. Ya. Dilumpukne. Tak omongi tak dudu atraksine. Mangga nyenot sikile nek dhuwur, ndas nek ngisor. Mosok aku jek kurang genah mang ndasku nek ngisor sikilku nek dhuwur. Ya apa? Wi abang-abang iki kokol apa cipokan to iki akeh ram. Kamburi bareng iki lho. Matur suwun ingkang nyawer matur. Atraksine rada ngeri iki. Ya. Oke. Mohon dibantu, mohon dibantu. Monggo. Super atraksi, super pujangannya. Ki Wongso Putra.
hati-hati. Hati-hati bos ya. Hati-hati Mas Tio. Ayo injak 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 injak. Oke, baik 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 baik. Pak Suli ra gelem enggak? Ngendas ngomong-ngomongnya manukmu ngene-ngene nang cangkem kowe. Wah, malah kaya ngemut. Ora masalah kowe. Lah Pak Suli aku wis ngene, Mar. Posisiku tak dudui dulu garingan ya. Lah ndoke sitok rene ngono ae. Ata model ndekku bercerai. Aku wis kalah yo, tenan ge. Aku lek atraksi kalah aku banyak. Lah yo atraksi karo salto mesti kalah ya. Dadi wis tenan dadi. Dadi apa dadi gawe? Iso, ya pukul ya. Halo, kantor polisi. Tepuk tangan. Yo remu kancane. Rodok nengah Mas Tio. Oh alah. Takon rodok nengah lebih iki. Lah kowe ra munggah model kok sapi kawin nek. Aku gak iso. Lah iki soalku bedah yo jane tenanan. Heeh, mesti. Alah wis Sempake mesti abang. lemes aku. Yo, pukul Mas. Dua, tiga, naik ke atas, kasih tepuk tangan yo. Ki Wongso Putra. Yo ngalah peyok. Lemes aku. Piye aman bolo. Aku ora masalah kuwi gak. Mang kudune sing ciline pundak. Pak Suli bobote dosa akeh. Pundak mak yut. Hancur pundake Kakang. Piye atasine? Oh, gosek no. Penyanyi. Yo. Senajan kula pun potel. Terus alhamdulillah. Jaranan kula barne. Gosek to, Bos. Urung to. Yo, kaya MC ngono kae, yo. Lah iya moga. Yang satu ini artis yang sudah tidak asing. Siapa Satu dia?
dari Zimbabwe, yang satu dari Papua Nugini. Oke, berarti sing sitok putih, sing sitok ireng. Ireng, alias mari ngokop oli. Ya kita tampilnya artis yang dua ini, Thalia, slik gendang dan juga Adelia tungdet. Loh, lagi artisnya. Wah mae Mbak No. Kleru aku. Mbak No mae marah aku. Tak serebet kaya Adel kaya duduk Mbak No mae. Ayo Bu. Oke support Mas. Ayo Bu, support Bu. Kacang goreng. Sing alah tukang kendang karo tukang keyboard cangkruk. Cangkruk ning kono lagi teko tijah kono lho. Rumah sakit apa piye? Ya mbok menawa ning kono gerah anu. Hah? Seiklane tas cilik-cilik lho. Oh, tas cilik-cilik. Oh, kendangnya anyar. Le. Hati-hati cah loro gampang kedol bocah. Duduk kendang sing nyar. Sing apa? Keyboard. Oh, keyboardnya anyar. Iya. Aku ket mang loro. Asli. Ge bage. Piye? Keyboard ket mau apa keyboardnya ra kerja. Lah, modelnya nyetel MIDI karo ngene iki pasan tok ndase. Wong iki kak iya. Bangke iki pul. Ayo Bu. Kasih support untuk artis yang kondang innya Kediri. Jawa Timur, Indonesia. Monggo Mbak Adelia Kalista dan juga Mbak Thalia. Ya, kita Hoi, asik. Oh, cek, kok sik. Oh, sik. Sing sita dituku beras, Ayo. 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 Persiapan tangannya ke atas semuanya kita. Ayo. 1, 2, 3. Ayo Bongko. Penyanyi glogok jaran. Padha nyambut gawe Mbak. Mbok gles go samplokane leren kena bokong barang dasku. Nyoh. Lho, entuk. Lha iki ya ngono, wong nyeluk penyanyi sing apik-apik kok nyeluk delat-dentot apa ya. Aku nampani sing ceblok, mbok menawane sing mak piyok. Wah ngono. Oh, ngono. Kela. Sing ndi? Ya penyanyine ya gelem iki. Lho. Oh bojomu nek buri, ora ketok. Karo bojone diiklasne kok. Sumpah, ngomong aku tak ikhlasne ngono. Kae lho mau tampane kok ora butuh duwe kae lho tampan ana sik. Iya, Del. Nah, nebedal. Ayo Mas. Ora sida. Kae lah, duite kae lho. Mas. Nek cah cilik-cilik. Nek cah cilik-cilik Mas. Sing taburan desa here. Sik, hobo panunan. Tawuran desa. Sing tawuran penonton karo penonton. Wong jaranan Dek. Wong jaranan gak usah melu kuwi njaba karo njaba. Wes urusane kono Mas, lek tawuran aja ning kene Mas. Ning kono ning pawon. Tawurane ning pawon. Nawur sego pecel. Desa kok desa men to Mas. Ngene iki lho jaranan sing ora oleh main iki krana-krana penonton sing ra genah ngene iki lho. Sik, sabar. Sing njaba ben njaba wis diurusi panitia, Mas. Wes penonton rasa melu-melu. Wis ben. Sing tawuran gak ndek utek, Bos. Tenang Mas, sing tawuran uteke digawe, Mas. Iki tontonan, Mas. Nyuwun sewu Bapak keamanan, langsung ditangkap saja biar mengganti seluruh ini ya. Sampai kena penake ngono daripada nyoni. Iya jelas kok. Monggo Pak. Anggota jero ae. Anggota lek sampe metu ajarne ae engko. Nyuwun sewu monggo anggota masuk. Anggota jero ae, anggota. Dene jeding wong e.
Niki lek tawuran jawabane Mas Bagi, enake Mas Bagi. Piye? Lek tawuran denake jawabane iki sing tawuran iki. Gini aja, kita kesepakatan misalnya ada tawuran lagi langsung dibubarkan. Langsung saja. dibubarne wae ngono ngono wae. Mbok diregani seniman-seniman ngene iki lho Mas lek tawuran Mas. Lah dan juga ada informasi kan yang di atas Oke loh. Perhatian siapa saja yang membuat kerusuhan akan dikenakan sanksi. Nah. Mengganti seluruh biaya pertunjukan 100%. Lah. Aman rungokne Mas. Luwe penak langsung dicekel gak usah ditonyone ya ora. Apa ngijoli pisan. Lah iya. Ngene iki kepenan Talia karo Adel. Mari tanggapan mulai ora bayar, langsung bayaran kok pisan. Mohon perhatian untuk rekan-rekan pemuda yang ada di wilayah desa Pojok. Mohon menjaga ketertiban. Untuk kaula muda, kami mohon dengan hormat untuk saling menjaga diri. Dan apabila kalian membuat onar di dalam kalangan, kalian bisa dikenakan sanksi untuk mengganti biaya pentas. Himbauan ini mohon untuk diperhatikan. Dan kalian kalau tidak bisa tertib, membuat kerusuhan, ini pentas tidak akan berjalan lancar. Ini pentas akan kami berhentikan. Mohon untuk diperhatikan, dilanjut apa tidak? Kalau dilanjut bisa tertib. Kalau tidak bisa tertib, cukup diberhentikan sampai di sini. Mohon diperhatikan. Sekian, terima kasih. Bagi rekan-rekan yang kehilangan jam tangan bisa diambil di Paskam. Ini jam tangan saya bawa. Barang siapa yang kehilangan jam tangan bisa diambil ke saya, Pak anggota Paskam. Sekian, terima kasih. Duwe ilang, sapa duwe ilang? Oh sawerat, yo ngalah. Alhamdulillah. Lur, aku njaluk tulung lur yo. Ya, monggo. Sampai noleh Mas, kendel-kendelan mboten napa-napa. Ya to rasa-rasanan nggih mboten napa-napa. Tapi mbok ngesakne sing seneng-seneng seni ngene iki to Mas. Ya to. Apa gak izin sampean? Wong sing delok seni lho delok anteng do. Kepanasan jere wangi panasan ningali jaranan. Sampene njaba ora nyapu-nyapu terus tawuran. Ya to, Peh. Ya Allah, ini kena dilanjut nih, dijamin aman, nggih, matur suwun. Mas Tio saderenge nyuwun sewu yang di dalam kalangan yang tidak berkepentingan monggo. Oh nggih, Paskam saking Pasjar monggo kula suwun Paskam. Nggih, Bapak Paskam monggo. Dan juga anggota saking Ki Wongso Putra yang tidak berkepentingan monggo medal kemawon. Langsung kiai langsung. Kayak ora masalah kuwi. Penyanyine mangan blondong iki. Kayak ya tumun penyanyi keluwen kowe iki. Ya Allah, Del. Saya suka brother arep dadi gandongan iki. Astagfirullah. Lagi lucu-lucunya ya iki. Ayo, tarik. Yo. Iki ae. Apa langsung ke Wanaos ya, Kok? Oh iya. Iya, heeh. Kok ya masih dilanjut toh, Mas? Ayo, Paskam. Nyuwun sewu Paskam saking Pasjar. Enek iya. Nyuwun sewu Bapak Keamanan monggo bisa merapat teng mriki. Ya. Sudah terjadi 2 kali, Bapak. Lah iya, nggih. Mbak Talia karo Mbak sapa jenenge Mbak Adel mlebu sik langsung ke Wanalas. Ya, langsung gitu aja.
Oke, baik. Ya. Adik-adik sini dhuwur medhuk, ayo medhuk. Laju saya menengah laju